Lapor cowok rupamu kok ngedan. Cok dadat aku cek kalau abot iki. Abot tenan iki. Kalau abot nopo mat. Wah, dadat abot tenan iki. Napot jebut derek, cowok tau. Lagi kasmaran ya cewek. Dan ayo kalem sing ora telat. Semulai hoi kuwi lho tak. Tidak. Arep delok ora kuwi. Jan tenan ra ngapusi aku. Ya Allah, ya apa iki? Ya. Biar kalau Kuwi wong pepatung ya ping. ya wong tenan ada. Orang iso mangan, iso ngombe. Iki Ngakon ya iso ngombe mat. jagat, aku ki wis edan karo bocah iki tenan. Apapun kulakukan demi dia dan Terus kan deh, pat suket deh, gelem ngombe. Nah, tenan dat ngombe obat suket aku lakukan demi dia. Aku rela mati dak tenan. Wis buntu aku iki. wis yo melaku ning ngene dukun kondang timbang stres. Makan. Yo, aku gelem ya. Yo. Ah. Bose, deh. Aku apa? Aku ki dewa ta. Go. Oh, edan. Assalamualaikum. Pasien nih, Mbak. Go. Nah, Ampun, Mbak. Ampun, Mbak. ini Mbak. Oh, betul rencana kula nih, Mbak. Ini gila semarang. Ono apa ya? Cerita ini karo Mbak. Ngene lho, Mbak. Aku ki sing kasmaran. Wedok iki ayu, pengertian, alim, sing ora lali ki opo. Neho, Mbak. Kure. Ono gambare ra kowe? Delok kene. Mbak. Ndi? Iki mau patung lho. Hah? Wong kuwi, Mbak. Sele. Lah dapur kuwi kok asu. Lah apa golek cewek sing semeh koyo ngene iki. Weh, Jan. Kowe urip ning dunya ora ana suga. Sadar. Lah terus piye, Mbak? Ini le, kowe tak kandhi le. Urip ora ngono tok le. Kowe harus duwe modal, bekal, nggo rabi wong wedok. Lah dapurmu kok ngono kuwi
Apa wong wedok gelem to lele? Jajan. Susah iki lele. Wes le, saiki ngene ae. Mending kowe tak kei sangu saiki. Sama apa, Mbah? Sangu go mikat wong wedok. Wih, ndi, Mbah? Ndak, Mbah. Ndak, di saune, cepet. Wes ra tahan aku ki. Cepet, Mbah, cepet. Cewek, tak jipune sangu teko kayangan. Iya, kisah buku ini tak jipune teko kayangan langsung nih. Nambah, Mbah. Ini, Mbah. Cepet, Mbah. Kocoran sing banter nih. Maksud blok. Suwon ya, Mbah. Delok ya. Toko sabun le. Lah, kok iki lho, Mbah? Ngene le. Cinta ki ra gurgo nafsu tok. Cinta ki harus duwe modal, duwe sangu, lan restu. Kok kacau?